Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa ayat 100 kali terus kali buat Mas Fatih ya inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei Bani Israel. Ya Alimo sapa sira kabeh. Nikmat ingsun. Harus paring sapa ingsun. Antu. Ing atase sira kabeh. Lan temen sedulur ingsun. Ingsun utamaaken sira kabeh. Ing atase sakabehane alam kabeh. Lan wedya sapa sira kabeh. Ing dina ora bisa den tebus apa awak-awakan saking awak-awakan suci ing suci-suci lan ora den tampa saking awak-awakan apa tebusan lan ora manfaati ing awak-awakan apa syafaatun lan ora utahe wong akeh iku padha den turuti kabeh lan nalika muji ing Nabi Ibrahim Mustafa pangeran Nabi Ibrahim kawan pira-pira dawuh mongko nyempurnakake sapa Nabi Ibrahim ngendika sapa Allah teman sedulur ingsun dadake ingsun kabeh mari manungsa ing dadi imam matur sapa Nabi Ibrahim lan saking keturunan kula dawuh sapa Allah ora bakal menoleh apa janji ingsun sapa orang ing wong kang padha dolim lan nalikane ingsun dadekake ing Baitullah di Ka'bah nggon kumpul kabeh manungsa lan nggon kang aman lan padha dadekake sapa sira kabeh saking makam Ibrahim ing dadi nggon salat lan wis janji sapa ingsun marang Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail yen to nyucikake sapa Nabi Ibrahim lan Ismail ing daleme ingsun kanggo wong kang padha tawaf lan kanggo wong kang padha itikaf lan wong kang padha rukuk tur kang padha sujud Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun Allah dawuh alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur bihi wa ulaika humul khasirun. Terus tiang-tiang ingkang dipun paringi dhateng Allah Ta'ala kitab menika Yahudi Nasrani saderengipun Al-Qur'an. Ya baikpun menika enten seperangan tiang ingkang maos kitab kala wau kados dene ingkang dipun-punaken dhateng Allah Ta'ala. Karena disebut yatlunahu haqqa tilawati, maca kitab bener wacane. Bener wacane niki mboten secara tajwid, maksudnya bener wacane niku seperti apa yang diturunkan Allah Ta'ala
Injil. Menika Taurat kali Injil ingkang boten dipun kuwahi. Pramila tiyang ingkang maos Taurat Injil kama unzila kados ingkang dipun turunaken Allah Ta'ala piyambakipun niku mesti tiyang sing beriman dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sama dipun waos maulid lagi nang sedene. Alhamdulillah niki barokah sing maulid niki pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku piyambakipun dipun tawasuli niku sejak beliau belum diciptakan secara fisik. Jadi Rasulullah niku yang pertama kali diciptakan nurnya sebelum Nabi Adam. Yang pertama kali diciptakan cahayanya adalah Nabi Muhammad. Tapi beliau diutus terakhir. Nah, diutus pertama dan diciptakan secara fisik Nabi Adam. Nah, Nabi Adam niku riyen nalika teng swarga niku melanggar dawuh Gusti Allah. Ma'am nawa daharu bahkan jiwa. Terus Nabi Adam niku merasa dosa terus istighfar dhateng Allah Ta'ala. Lah anggenipun istighfar niku tawasul kalih Kanjeng Nabi. Nah, usule nek cara Jawa ngene iki. Ya Allah, atas nama Nabi Muhammad ingkang jenengan badhe utus, mugi panjenengan ngapura dosa kula. Insya Allah Ta'ala dawuh lho kok ngerti so aku bakal ngutus Nabi jenenge Muhammad. Keranten Nabi Adam langsung jawab, kula niki nalika teng swarga niku sumerep bilih godhong-godhongan teng swarga niku enten tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku mesti yang ingkang dipun sertaaken kaliyan asmanipun panjenengan niku tiyang ingkang boten sembarangan niku. Pamila kula tawasul dumateng Nabi Muhammad mugi panjenengan ngapura dosa kula. Punapa Kanjeng Nabi Adam dipun ampun dosanipun salah setunggalipun karena bertawasul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi teng Al-Qur'an surat Al-Baqarah mungkin nanti sekali atas. Yang Bani Israil rumiyin yang bertauhid niku ketika mereka perang melawan orang-orang kafir, mereka juga bertawasul dengan Nabi Muhammad. Ya Allah, atas nama Nabi Muhammad yang panjenengan badhe utus, mugi panjenengan menangaken perang kula. Mengsah datang tiyang kafir. Akhire napa? Nggih, perang napa? Menang karena bertawasul dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun nek pamane sampeyan sami niki tiyang ingkang tebih saking Kanjeng Nabi tur urip sak bakdanipun Kanjeng Nabi kok boten perlu tawasul iki banget. Wong Nabi dereng lahir napa niku napa sampun dipun tawasuli. Ini salah satunya sudah tertulis di dalam Taurat maupun Injil. Lajeng Allah Ta'ala dawuh tentang Bani Israil menika dipun paringi kelebihan dening Allah Ta'ala. Ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Duh Bani Israil, duh keturunan Nabi Yakub. Israil itu para bani Nabi. Elingo sapa sira kabeh ing nikmat ingsun kang ingsun paringaken maring sira kabeh lan mestine ingsun iku ngutamaake utawa melebihkan kalian atas seluruh alam pada zamannya. Terus Bani Israil itu termasuk keturunan saking Nabi Yakub ingkang diutamaken. Pertama, banyak nabi diutus dari Bani Israil. Dari Nabi Yakub sampai Nabi Isa itu semuanya keturunan Nabi Yakub. Nanti ada 17 nabi-nabi dari Bani Israil. Lajeng yang Bani Israil lebih diberi kelebihan. Mereka kebanyakan orangnya pintar-pintar. Orangnya pintar-pintar. Ketika orang-orang Bani Israil ini kembali Islam itu dikatakan kafir ma'rifat. Nah, orang-orang kafir Quraisy yang itu kafir lil jahli, kafir karena bodoh. Tapi nama Bani Israil kafir karena pintar. Kenapa? Karena mereka sebetulnya sudah kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditulis maktubun fit Taurat wal Injil. Sampun tertulis dalam
dalam kitab Taurat maupun Injil. Jadi oleh kafir yang Bani Israil itu karena iri dengki Mary yang lalu. Mary pernah buat ceritakan dia tentang itu yang Yahudi itu sami do transmigrasi yang Mekah ketika menjelang lahirnya Nabi Muhammad. Tujuannya nomor tujuannya gawe anaknya Mekah, gue bawa anak lahir anaknya nomor jadi Nabi. Karena tentang Taurat Injil pun disebutkan makin Nabi akhir zaman itu lahirnya di Mekah. Nah, biasanya gara Nabi anyar ini mesti nomor Bani Israil. Nah, mereka berharap bawa anaknya jadi Nabi. Nah, ternyata kok Nabi Muhammad itu lahir saking yang Arab, dari Bani Ismail, bukan Bani Israil. Nah, lajeng iki enten sing beriman, enten sing Mary yo ora percaya, enten sing Mary juga memprovokasi. Memprovokasi niku napa jenenge mempengaruhi orang-orang Arab agar jangan beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfuha syafa'atun wa la hum yunsarun. Wadya sapa sira kabeh ing suwijining dina kang ora ana bisa bales seseorang dari seorang yang lain sedikit pun. Yang suwi-suwi itu nek cara bahasa sedikit pun. Walayuk balu minha adlun dan tidak diterima darinya tebusan. Ini adlun ini nek cara kamus artinya kan adil. Adil. Kayak kenapa kok ini diterjemahin tebusan? Jadi atau pembahasan mulai ini. Nah ini makna secara tafsir. Nah, kenapa kok tebusan dengan istilah adil? Amane dengan cincok yang timbangannya ini apa? Emas ya. Masa timbangannya yang tengah kayak bandel. Nah, pamannya pun dikei emas, dia memiliki dan dikei pemberani. Terus kan miring kan betul bodoh. Laben bodoh ini kok kedah diparingi pemberat utawi tebusannya kan. Nah, dan bodoh. Adil kan. Nanti kalau adil di sini terjemahnya bukan adil tapi apa? Tebusan karena biasa. Adlun wala tanfa'uha syafa'atun lan ora manfaati marang wong mau apa syafa'atun syafaat wala hum yunsarun lan ora den tulungi. Nah ini panjenengan menawi mau ayat niki kok mboten dijelasaken niku ya dadi bahayane. Jarene syafaate ana kene kok ora ono wala tanfa'uha syafa'atun tidak bermanfaat bagi orang tersebut. Syafaat ini adalah syafaat yang manfi. Manfi itu syafaat yang bertenang. Syafaat ini dan syafaat antara orang kafir dengan orang kafir. Syafaat antara orang kafir dengan pemimpinnya. Syafaat antara orang kafir dengan berhala yang disembah. Syafaat antara tiang-tiang sing cok nyembah nyembah reca dan sebagainya itu dia punya anggapan nek patung utawi wit iki bisa manfaati gitu. Nah nanti di akhirat ketika dia minta disafaati maka tidak bisa. Jadi syafaat sing boten enten antarane yang kafir dengan orang kafir. Lah syafaat sing enten apa? Syafaat sing enten nggih syafaat antara sesama ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Intinya podo-podo Islami niku saged nyafaati. Tapi yang dijamin pasti bisa memberi syafaat adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beliau diparingi izin dari Allah Taala yang berupa syafaatul uzma utawi syafaat sing agung. Nah dia Kanjeng Nabi napa saged nggih saged mawon tapi dengan catatan mangdalladzi yasfa'u indahu illa bi idzni. Ora ana sing bisa nyafaati kejaba kelawan izine Gusti Allah. Nah sing diizini niku pertama sing jelas Kanjeng Nabi sarajanipun nggih para ulama, para nabi, para tiyang saleh, para tiyang sing mati syahid lan putra wayah panjenengan sing apal Quran. Iku
itu saged nyafaat. Mamane bapake mboten ngaji. Adalah anake sergap jo apal Quran. Lah niku mangke putrane niku saged ngatrol bapake mlebu swarga. Karena apa? Putrane apal Quran. Itu syafaat yang dari anak itu saged. Pramila panjenengan menawi gadah mari kok kita sergap ngaji dipun cukup mawon. Ampun dilon-londone. Namanya anaknya sergap ngaji, ya adalah tugas CPR kata. Terus rasa ngaji sih, nampak tugasnya digarap enggak sebenarnya. Nah, cara pula buatan nanti ini, ada tetap ngaji mawon terus gampang PR digawe ngaji. Karena apa? Orang-orang yang mempunyai Al-Quran, dia pintar ngaji, dia bisa hafal Quran itu mempunyai kecerdasan yang lebih daripada yang lain. Nek utama ada ngaji ini, insya Allah bangsa ilmu sekolah ini gampang. Nomornya saat ini daring loh, daring cacah ini kok udah betul jujur ya garap. Makanya pertanyaan itu langsung tinggalnya di copy, di paste dengan Google. Tentang jawabannya copy, lepas itu mulai dulu. Gimana? Akurat. Gampang ya ini. Tapi nek ngaji niku nek mboten diguruke mboten saged. Angel nek mboten ngadep kali guru niku angel ae. Apa penting ngaji. Tapi nek ilmu sekolah niku insyaallah sakniki gampang. Mulai enten HP internet gampang. Kalau mau syafaat ingkang enten nggih menika syafaat antara sesama muslim yang terutama nggih menika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi dalil sing syafaat ora ana iki walai tangkal syafaatun wa lahum yusarun. Niku syafaat antara orang kafir dengan orang kafir. Mboten saged nyafaati. Pamane bapake Islam adalah putrane ora Islam. Nanti akhirat mereka yang benar sakit berbunyi bapak orang dalam Islam lain. Tapi nek bapaknya Islam, anak Islam adalah anaknya itu agak dosanya. Bapaknya adalah yang soleh. Dan itu sakit nulungi dengan izin Allah. Tapi nek beda apa? Beda agamanya yang benar sakit. Wala tanfa'uha syafaat. Karena ayat ini sebelumnya adalah membicarakan tentang yang dia kafir saking Yahudi Nasrani, memang syafaatnya tidak ada. Dan sebagian pemimpin-pemimpin agama di luar Islam ini menjanjikan nek melu aku selamat, so tanggono dijamin langsung ke suatu. Wis tak selamat ya aku. Tapi yang mereka pakai ketika akan diadab untuk terus jalur dulu, mbok kulo ditulungi ini disyafaati itu buatan sana. Walau tanfa'uha syafaat. Salah pun Allah Ta'ala menceritakan tentang Nabi Ibrahim. Allah Ta'ala dawuh wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahum. Lan elingo Bani Israil nalika Allah Ta'ala nguji datang Nabi Ibrahim kanthi beberapa kalimat-kalimat ujian-ujian. Dan Nabi Ibrahim niku saged menyempurnakan utawi garap ujian yang dipun dawakan saya Allah Ta'ala. Yang tafsir kata ujiannya enten sing ngendikake enten sedoso. Bahasane napa niku nyukur rambut barang enten niku. Nyukur rambut, pakai kuku, khitan, khitannya salah satunya juga Nabi Ibrahim dikawini karena yang dawuh dan sedoso. Terus Nabi Ibrahim sakit menyelesaikan tugas-tugas. Lah ayat niki nek jenengan kersa kula diijazahi guru kula menawi jenengan ketika diuji dalam ujian sekolah, kemudian dalam ujian daftar pegawai negeri, napa ujian ning kampus, maos ayat niki 7 kali tanpa nafas. Wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahu. Kuat ya sekali. Ini terakhir Ibrahim
kali tanpa nafas. Wa idib tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatimah. Insyaallah berkait Nabi Ibrahim dulu diuji lolos jenengan nek maca niki insyaallah ujine lolos. Allahumma amin. Nggih, ngene sinten-sinten mamane ajeng ujian maca niki putrane ajeng ujian dan maca niki. Alhamdulillah tiang-tiang sing ajeng ujian jaluk kula ngoten iki ketampa lulus. Ujine ya apik. Kalau ini yang senior daftar PNS alhamdulillah ya ketampa. Apa membaca ini. Tafaulan itu optimis dengan arti ayat yang mana ketika Nabi Ibrahim diuji itu saged napa saged lulus saged garap ujiane cara sakit. Qala inni ja'iluka lin-nasi imam. Apa ta'ala dawuh setuhune ingsun iki ndadekake sira Nabi Ibrahim marang manusa dadi imam. Dadi pemimpin. Terus Nabi Ibrahim matur, "Wa min dzurriyyati menawi keturunan kula pripun ya Allah, napa keturunan kula nggih saged dadi pemimpin." Jadi Nabi aja Allah Taala dawuh, "Qala la yanalu ahdid dzalimin." Ora merkoleh ing janji ingsun wong sing padha dolim. Dene napa sing wong padha dolim ya ora bakal dadi pemimpin, tapi nek sing jujur saleh insyaallah dadi pemimpin. Akhirnya nopo keturunan Nabi Ibrahim banyak yang jadi nabi, yaitu Nabi Ibrahim punya putra kalih sing dadi Nabi Ismail kalian Nabi Ishak. Nabi Ibrahim niku Nabi Ismail nurunake Nabi Muhammad, tapi jaraknya jauh, nggak ada Nabi, fatrah kosong. Tapi kalau Nabi Ishak nggak ada putra Nabi Yakub. Nabi Yakub gadah paraban julukan Israil. Artinya wong sing ahli ibadah. Lah Nabi Yakub enggak ada turunan kathah terus Nabi Isa dipun sebut nama Bani Israil. Nah, sing nabi-nabi nggih yang soleh tapi umatnya kathah ingkang napa? Ingkang menentang data nabi niku. Nabi ini malah dipateni bareng ya. Nabi Zakaria Yahya niku sing mateni umatnya ki ambak. Nabi Isa nggih pengen dipateni. Tapi dipun slametaken dhateng Allah Taala sing dipateni sing disalib niku tiyang ingkang menunjukkan persembunyian Nabi Isa. Al-Qur'an enten nang juz 6. Saya juz 6 cerita tentang Nabi Isa niku wonten juz 6 awal. Jadi Nabi Ibrahim niku akhiripun dipun dadosaken bapakipun para nabi. Dan keturunan dari beliau banyak yang jadi nabi dan namanya disebut sampai orang akhir zaman. Buktinya apa? Menaik kelawan sami sholat itu teng tahiyat mesti maca napa? Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Tetap disebut karena beliau itu termasuk orang soleh dan punya hobi. Hobinya itu beliau senang jamu tamu. Jadi beliau tidak makan kecuali bersama tamu. Ini ajeng dahar kok rano tamu itu udah tak boleh metu laku asik beberapa mil tentang tim pasir beberapa mil sampai 10 mil pinten iki. Baru ketemu wong diambil belai sapi belai wedhus enten iki. Nabi Ibrahim senang banget nek kuliah tamu. Ini napa berkah daripada dia menjamu tamu itu ditepun dadosaken putra wae dadi nabi. Nanti memberi makan sedekah memberi makan itu ganjarannya luar biasa. Pernah Kanjeng Nabi ditangkel ya Rasulullah mal hajjul mabrur. Duh Kanjeng Nabi haji mabrur niku napa? Jawabannya buatan haji mabrur ku haji sing ngene-ngene buatan. Jawabannya singkat it'amut ta'am aweh pangan. Nah, seakan-akan buatan masyarakat loh takon haji mabrur kok jawabannya aweh pangan. Ternyata napa ciri-ciri wong sing haji mabrur niku buatan pelit ngoten lho. Nah, baris kok kaji nek ana tamu ya digawe ujuan ya
Tapi nek sing pelit berarti mboten kurang mabrur. Tapi nek sing roman insyaallah mabrur. Kan hasil mabrur ciri-cirinya lomo, seneng aweh banget. Jadi nek tamu itu walaupun nggak ada air putih ya, minimal dipun atur walaupun air putih. Oleh air tamu itu termasuk salah satu ciri orang yang beriman. Mangka najib minubillahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifan. Sing iso wonge napa iman kalih Gusti Allah nang dina akhir monggo supaya mulyakake tamu. Lah niki dalile sing di rumah niki. Mboten dalile wong sing mertamu cok walik. Aku ada nggonmu aku dimulyakake ya mboten apa. Nek tamu niku dalile abdaif kal mayit. Tamu ki kaya mayit, ketika apa-apa ya kudu gelem. Ana suku wedan gelem ora ya gelem tetep pamane sing ditamoni ora nampa nggih kudu manut. Kula mboten nampa tamu, mangsul mawon nggih tetep kudu manut. Karena abdaif kal mayit, tamu kaya wong mati, apa-apa itu. Tapi nek sing di rumah dalile kon mulyakake, itu kedah sesuai pengambilan dalil itu. Nah, mboten sesuai payah. Atas dalil ngeten iki yang membedakan antara orang Islam dan kafir niku salat. Niku mboten dalil gawe nunjuk tiyang mboten niku dalil gawe dhewe. Kalau kita enggak salat nanti bahaya bisa menjadikan kafir. Mboten terus dimbiji wong ada wong ora salat berarti kafir mboten ngeten iki. Malah rusak-rusakan mangke ana wong ora salat kafir bahaya. Bahaya akhirnya enten wong ora tau salat tapi ya sadar mati dia ora gelem mati. Kan sakit. Padahal kewajibannya wong sing urip dan tiyang sing menjani pun yo rati. Islamnya sing penting dia mbak amal syahadat apa niku Islam. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Walaupun ada syahadat baru pasnya aja nikah kok ya. Kalau ada syahadat awak dhewe pernah nyekseni apa niku Islam. Ya wadene sing nyolati sithik ya resikone wong dia bayar atau salat. Karena sing nyolati Pak Modin kan yang setunggal kali. Setelah ini berarti menempatkan dalil itu harus sesuai. Dalil bagi kita jangan sampai meninggalkan sholat. Kalau jangan pun kita sebutkan wa'id ja'alnal baita mathabatan lin-nasi wa amna. Lan elikon nalika ingsun dadekake Ka'bah yaiku mathabah. Gon kumpul utawi gon leren kadhe menungso lan gon sing aman. Dene sampeyan sing pernah umroh apa haji, Ka'bah niku teng legokan. Teng legokan iso wonten terang-terang. Jadi masjid niku kaya stadion mana ngeten ya. Udah ada Ka'bah dan tengah lapangan itu. Tinggal di tengah. Karena apa? Zaman dahulu kan buatan ada masjid tanah lapang doang ngeten niku. Nanti Ka'bah niku dalane perapatan. Perapatan. Nanti wong-wong niku nek kumpul ya teng mriku para pedagang-pedagang nek aso leren nggih teng sekitar Ka'bah niku. Nggih. Kemudian teng mriku nggih aman. Aman secara fisik niku karena Ka'bah dibentengi oleh gunung-gunung. Jadi kiwa tengene Ka'bah ini gunung. Gunung. Saat ini gunungnya dijebol gawe terowongan Mina lho. Nanti suka Arafah, suka Mina itu jembatan Mekah saged kiwa terowongan caket. Ke zaman riyen mboten saged tetep munggah gunung nggih. Jadi anten mungsuh nyerang niku wis ngerti. Jangan ketahuan dalam zaman riyen. Memang sejak awal Ka'bah niku adalah tempat untuk berkumpul manusia dan tempat yang aman. Terus Ka'bah niku sing bangun sinten? Sing bangun pertama niku Nabi Adam alaihissalam. Boten Nabi Ibrahim. Inna awalan nasi wa in niku dikata pertama kali rumah yang dibangun inna awala baitin mudhi'in nasi lalladzi bi Bakkah. Pertama kali rumah yang ditaruh di bumi ini menika teng Mekah. Jadi saderenge wong niku saged nggih rumah niku Gusti Allah ngajari carane nggih rumah. Lewat sinten Nabi Adam. Nabi Adam nggih rumah ngoten niku nggo kontak nek boleh tetep kita. Nanti Ka'bah niku carane pagar bumi.
terus tengah enten sokone jendule dikai palang-palang kayu terus dhuwure ditutupi ngangge jaman riyen ngangge lemah saiki ngampun ya watu ya yang tertutupi kayu pertama kali nah, terus pada zaman banjir Nabi Nuh niku terus pemain itu udah keli terus tinggal pondasinya dong tinggal pondasinya dong langsung Allah Ta'ala dawuh dumateng Nabi Ibrahim lan Ismail niku supados meninggikan kembali pondasinya niku ayat ngajeng insyaallah wa yarfa'u Ibrahimul qawaidan minal baiti wa Ismail niku Nabi Ibrahim dan Ismail meninggikan pondasi daripada Ka'bah yang pertama kali dibangun Nabi Adam. Nabi Adam niku setelah 40 tahun niku pindah ke Palestina terus bangun Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa kali Ka'bah niku sing dadi kiblat para nabi niku sing bangun pertama kali Nabi Adam alaihissalam. Terus wattakhadhu lan dadakake sapa sira kabeh saking makam Ibrahim kon tempat sunat. Makam Ibrahim niku watu sing gawe ngadeg diancik-ancik Nabi Ibrahim anggenipun bangun Ka'bah. Nanti pamane deleh watu sing rada dhuwur kangelan ngeten yo banjir watu. Banjir watu. Nah, enten bekas telapak kaki Nabi Ibrahim niku gone teng ngajenge Multazam Pak pintu Ka'bah niku. Pintu Ka'bah sorosan. Tole iki wetane Ka'bah. Wetane Ka'bah. Enten makam Ibrahim. Enten makam Ibrahim nek teng lere niku enten Hijr Ismail. Nanti watu sing melambung niku namine Hijr Ismail. Nek makam Ibrahim niku dipurungi enten cukup ini. Rumiyin saderenge pemerintahan Saudi ini niku sami tiang-tiang sami ngalah barokah. Jadi manggas telapak ini kan Rasulullah nggih pernah napa midak niku pas kalian Nabi Ibrahim. Nah, tiang-tiang do itu ya diunjuk tabarukan dengan bekas telapak kaki Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail. Tapi delalah Gusti Allah niku ndadekake mereka yo aman kok. Nah, dalam Mekah niku dicekel ngomong sing ora percaya ngeten niku. Akhirnya malah aman sakniki. Kira-kira mboten dicekel ngomong ngeten niku malah entek. Tiga wilayah ngomong. Kiswah Ka'bah nggih rebutan. Dijual-jual entek. Jadi di situ menjadikan tempat sholat. Jadi yang pun menghabiskan tawaf disunahkan sholat sunnah di belakang makam Ibrahim terus muncul ke Zam-Zam. Sadarnya tidak akan sa'i. Kali selain muncul itu dipersunahkan ngebiur sirai yang itu Zam-Zam. Sebagian dunia, sebagian di dunia Indonesia. Yang mereka cepat garing, digeber dulu langsung. Tapi panasnya makanya kok buatan kemeringat, kemeringat tak sedikit. Tapi itu panasnya selir, buatan itu keringat karena kering. Yang mereka lembab, panas ini masih sumur. Wa'idna ila Ibrahim wa Ismaila antahira baitiya lit-thaifina wal 'akifina maruk'a sujud. Lan ingsun janji utawi dawuh marang Nabi Ibrahim lan Ismail supaya yen ta wong loro mau menyucikan. Iki menawi maos kedangan kesatos enten alif tasniyai, alif yang menunjukkan makna dua. Antahira. Ampun antahira baitiya ada alifnya nanti sering cok enten sing kleru nih maksudnya antahira baitiya lit-thaifina wal 'akifin keranten sekiwa tangan Ka'bah niku sami di dadekake berhala zaman Nabi Ibrahim Ismail sadurunge dadekake berhala. Nah piyambake Nabi Ismail dipun dawuhi meninggikan pondasi napa Ka'bah kalian membersihkan berhala yang di sekitar situ untuk apa? Untuk orang-orang itu tawaf, iktikaf, oleh sholat, dan rukuk, dan sujud. Dan ini menunjukkan bahwa syariat nabi-nabi terdahulu, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, itu sholatnya nggak ada sholat dewi, dan rukuk, dan sujud. Rukuk namun beda, tapi tetap enten rukuk dan sujud. Di Nabi
Ibrahim Ismail akhirnya pun menikah Ka'bah. Ini setelah Nabi Ibrahim dan Ismail itu pertama kali kan Allah jauh dengan Nabi Ibrahim untuk menaruh anaknya dan istrinya di Mekah. Setelah gede terus renovasi Ka'bah. Setelah zaman Nabi Ibrahim Ismail sedo terus kemudian Nabi melih yang Arab niku. Akhirnya tiang-tiang Arab pada awalnya itu tetap sampai bertauhid mengikuti milah Ibrahim, agama Nabi Ibrahim. Tapi ketika mereka bepergian, tiang-tiang Arab itu sampai berjagang, tengok tempat lain itu podo urung ngomong kok udah nyembah patung ngeten lho, yang baik meri ya. Aku pengen gawe nang omah. Akhirnya di sekitar Ka'bah itu saya menjelaskan sejarahnya seperti itu. Awal-awalnya mereka masih beriman, tapi dia terus sudah tiru-tiru dari patung. Akhirnya pada zaman Rasulullah ini kok patungnya ini kok enten 300 juta. Nanti setiap dino itu saya disebut siji geden-geden sejumlah hari dalam setahun. Terus dibersihkan pada zaman Rasulullah. Ini sedikit tentang Nabi Ibrahim, insya Allah diperhatikan nama orang ngajeng sampai diparingi manfaat, diparingi istiqomah, diparingi akhlak atas akhlak ibu Nabi Ibrahim, akhlak Rasulullah, sampai diparingi rezeki kata, dengan hal lain yang barokah, diparingi kesehatan zahir batin, diparingi keterangan dan solehah, sampai diparingi dengan rezeki yang Rasulullah. Assalamualaikum